Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten para pamirsa sedaya. Kula Stefani Konfia Agustin, reporter saking SMA Negeri Tulaan. Ewa kedal menika, kula badhe ngaturaken kegiatan megangan menika ingkang dipuntindakaken wonten ing dalemipun salah satunggaling warga. Minangka wujud syukur saha mapak rawuhi pun wulan Sijremata. kegiatan menikol menika dipuntindakaken wonten ing dalemipun Bapak Kuncoro dipun wiwiti watawis jam 6 dumugi jam pitu galuh. Adicara menika awujud donga sesarengan tahlil saha dahar sesarengan Kanti suasana rukun lan kebak kamenunggalan warga Ing mriki kula sampun kalian salah satunggaleng warga ingkang nderek kegiatan menika Kula badhe nyuwun pirsa langkung kathah. Sugeng saged dipun asma panjenengan sinten? Sugeng sonten nami Menapa panjenengan minangka warga ingkang ugi ndherek wonten ing kegiatan menika, rukun warga wonten ing acara megengan. Menapa ancasipun andani kegiatan megengan menika, nguri-uri kebudayaan adat Jawi. Kados pun di suasana kegiatan ingkang rumah pah ing wekdal menika, suasana nipun gayang lan Guyuk rukun. Menopo, pangajap panjangan kagum tradisi menika ing tembe binti nipun. Supaya acara nipun menika sagat dipun lestari ngan. dan pawartos meningi kegiatan maleman ingkang dipun adani wonten ing dalemipun warga. Mugi kegiatan menikah saged nambahaken kerukunan saha keimanan kita sedaya. Ulas Stefani Konfia Agustin nyun pamit matur sun sanget dumateng kawigatosan panjenengan sedaya. Sugeng sonten lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.